Alhamdulillah ya, Jang. Alhamdulillah. Sowan ing desa pundi niki, Mas? Sowan ana ing desa Sampok nggih Bu Kiles nggih. Dusun Sampok, Kecamatan Gunung Unggal, Kabupaten Pati. Alhamdulillah. Wargane guyub rukun, tentrem ayem. Gemah ripah jinawe. Acarane lha apa iki, Jang? Sedekah bumi resik desa. Didongakno, Jang. Tak dongakno. Ya. Enek iki warga iki kabeh iki pegawene macem-macem. Pegawe apa kabeh? Ya siji enek sing dadi pegawe. Ono sing dadi pegawe. Tak dongakno. Ya. Muga-muga mundhak pangkate. Amin. Terus enek sing dadi petani. Enek dadi petani. Muga-muga melimpah ruah. Melimpah ruah ulune. Nggih. Enek sing dadi tambal ban, tukang tambal ban. Sing dadi tukang tambal ban terus piye dongane? Akeh. Gege. Tak kira akeh ana wong sing kebanan kok iso. Sing kebanan. Enek meneh sing dukun bayi. Sing dukun bayi? Akeh pasiene. Akeh pasiene. Ana dukun kok bayi. Lho takoni wong kene iki yo jaman biyen. Yo ora iso. Gak percaya. Ora percaya umume dukun ku yo dukun tuwa. Aku ndek cilik. Dukun tuwa, dukun bayi kok bayine loro. Wong meteng entuk apa? Bayi. Lah dukune? Ya bayi. Dadak loro. Sita. Lho sing ngomong ku yo dukun tuwa kok iso. Omonganmu. Lah iya sing dukun tuwa ngono kok dukun bayi. Ora enek dukun bayi. Ora ana. Oh iya ya. Lah iya kok. Wah tanganmu jam letek. Ayo didongana diterusno dongane jek ukuran kok iso. Lah cuman sing takon ayo kowe ya, sing didongakno sapa ae. Tak dongakno ya muga-muga kanggo kaum petani wong kene iki yo akeh sing kaum petani terus akeh peternak madu tawon iku ya akeh nang kene. Lah. Nek madu tawon. Madu tawon muga-muga hasilnya panenane madune ya melimpah. Sana tawon karo kowe kuwi haji tawone kok iso. Haji tawone. Haji tawone yo tawon ngiler iku segendul regane yo larang. Sak botol regane larang. Atusan kok. Lah ileren apa gelem ana wong sing nuku. Ya jian. Iya kok. Jebule ilerku gak payu. Lah ora payu ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong wedok-wedok kuwi nek ndeleng aku ki nek nonton ki ora ra iku tok. Lah apa? Wetengku. Iki Mang Madik kene iki mah yo ngrasani sing nganggo batik niku kok. Heeh. Batik ngene iki ngono kuwi nek njuk piye yo. Lah iya. Iki cerak masjid dong. Monggo para kaum ibu bapak ingkang dereng salat asar, ingkang dereng ngunduh niki padasane teng mriki lho, Bu. Monggo nek badhe ngunduh wong bentuke kok kaya padasan. Lah kaya padasan lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Piye? Wis padha didongakno kabeh. Wis padha didongakno kabeh. Kentono pentas nek kene muga-muga lancar. Amin. Warga masyarakat kene ora enek alangan apa-apa. Amin. Kemari parono jinawe. Kemari palo jinawe. Sesuk nanggapne. Sesuk nanggapne tahun ngarep insyaallah tekakno rene neh. Panjake yo tetep. Panjake ajek. Kangsone tetep. Kangsone yo tetep. Dagelane kare aku tok. Lah aku. Kowe modar. Ora ana aku ah. Aku mangkat umroh kok iso. Umroh piye? Iku nang Arabiah. Kaya pinter-pinter lah. Lho aku ya pinter ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah terus. Lho, kok alhamdulillah terus. Apa? Iki zaman wis maju. Zamane wis maju. Terus piye? Lah, zaman maju kudune nggih teknologi maju. Teknologi maju apa ae? Lah, aku ki mung gregeten. Apa? Budal rene ora patek enek sinal. Budal rene ora patek ana sinyal. Aku nang ngene konter ki lho, dikongkon bojoku. Ki nang konter dikongkon bojomu apa? Kon tuku pulsa. Lah, teko kono aku dijaluki nomor karo sing tukang konter aku yo moh nek ditipu. Awas Pak, nek ditipu ngono kuwi aku. Terus aku, lek tuku pulsa, dijaluki nomor aku yo moh. Piye? Sik omongan piye? Aku ki ngerak omah. Ya. Pulsaku entek. Menawa nek nang dalan iki nek piye ta piye. Iya. Lah, aku dikongkon nang konter. Dikon tuku pulsa. Tuku pulsa. Terus bakule piye? Bakule malah njaluk nomorku aku. Njaluk nomor yo ora mbuweki. Ora tak weki ya. Bener nah anak wakijan niku. Lho nganane bakul konter njaluk nomor niku yo iku ape disakno nang HP nomornya mana masih tulis terus. Gak ngono kuwi. Bojomu ngomongnya piye? Awas Pak hati-hati. Engko nek
anu tidak udah penipuan akeh. Nah, aku tidak di satu. Wong sak omah pintu kabeh ha iki. Tidak gitu. Ya wong tuku nomor ya ning yo ngene iku tuku pulsa kok iso iku malah rekoso malah aku neh. Aku diperintah bojoku ya padha ae rekoso kok iso. Diperintah bojoku. Ndek ingin mrai rong dino. Diperintah bojoku jae Pak, aku ora iso turu tukokno obat tidur nang apotek. Lah aku yo mangkat nang apotek kan. Aku yo ora nggawa motor yo ora nggawa piye-piye yo mlaku biasa. Monggo aku teke karo omah tuku ya adoh. Adoh mangkat nang apotek yo mlaku, Mbak. Beli obat tidur. Bakule malah banter-banter nyentak-nyentak. Obat tidur yang bagaimana, Mas? Ojo banter-banter, Mbak. Lah kenapa, Mas? Obatnya nek tangi. Ayo melo aku. Lah kok Nang polsek. iso nang polsek kok ape kasus sampo kok. Aku tak bijil telakmu. Ojo kan? Dong, aku dungu-dungu jare kowe saiki nganu dadi asisten iku koordinator pengurus Nasi Daria. Aku dadi koordinator Nasi Daria. Al Hawa Semarang. Nasi Daria apa El Hawa? Nasi Daria. El Hawa ya El Hawa dhewe-dhewe kok sampe warna lho. Solawatan enek apa-apa enek aku. Selawatan ya iso. Aku iso. Mosok iso tenan? Tak tes jajal. Jajal. Sholatu wa salamu ala toha rasulillah. Cedak masjid ora iya, cedak masjid layak selawatan kok iso apik. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Kamu tak ganti lagune iso? Aku yo iso ae. Temenan? Iso. Nah, ra iso tak kuplaki dasem lho. Lah Indung-indung kepala lindung Ujang gerimis kaki kesandung anak siapa pakai kerudung hidungnya drowong ora sida mantung aku dasem tapi piye ono hidungnya growong ora sida ngambung hidungnya drowong kan ora sida mantung pesek kaya mbae pasal-pasal lah kan aku malah sing irit kok iso irit ya irit iku meneh indung-indung karo tak ganti mbok ganti wangsalan tak ganti wangsalan iso tenan ora saiki nganggo kula iso ora nah titeni kene ra iso modar kene ra iso ana ula la ula tumo rambat nang wejah ana cawe kok atine bingung ula jeneng terus nyokot ilo iya kok iso kok ndaki lek kok iso iku mang ula rambate nek wis jagung ana cawe kok atine bingung ula jeneng nyokot ya pinter kowe ya ijen iki ijen ana ula la ula sawa melone wekira ana cawe kok lara-lara ula jeneng renyakat dadah iya kok pinter tenan lah Nasi Daria temenan nah iki ya sik ijen aja seneng dhisik kowe ana ula la ula diwel rambat dhewe ana cawe tok atine mangkel ula jeneng renyakat budel iki tekan kecamatan dilongkas tekan kabupaten Modar bongko kowe kok iso iya iya ana ula la ula luwuk ana cawe kok tingah-tingah dinguk sesuk dasem krewak kono tumrahe saiki yo jawabane saiki apa medeni wong apa kok medeni wong ulane laine ulane laine entek ulane karek luwuk tok anane kok iso ulane karek luwuk tok ula luwuk e wani ora wani iki takonmu piye ana ula la ula luwuk meklone wedro ana cah wedok kok tingah-tingah dinguk ulane sesuk ae ya sesuk dengkul mlocot kono kula kuwi iki medeni wong ora kek mosok ora wani nek ora wani kowe sing takok gendi ana ulane luwuk ula luwuk rambat kowe
jero arek kok tengah den kula jeneng nyokot batuk yangke apa nek kok kene iki rene iki yo rene medhot iki ulane sapa hah iki ulane sapa ulo luwo iya ulane sapa yo karek ulane ape nyokot batuk ape nyokot kono yo karek ulane kok mau urus lho yangke aku jas gak wani kok kene kok mlayu mencok rene karek ulane ah iso oh lah nggih sugeng sonten monggo Pak monggo Pak nggih ape do mboten usah repot-repot repot-repot digolem ape salat asar iku kok iso tak kira ngene-ngene iki jebule kukur-kukur tak kira jebule saweran rumah samku kowe ora tau salat asar teka kaya ora luwuk mang ya Dok heeh awan iki sore ya sore iki ora awake dhewe lho ora awake dhewe aku saiki iki dikancani karo kancane sapa Linding Linding ku sing ndi wonge Linding wong cilik Linding wonge sing cilik ngalah modiar ra cilik rene tak idak-idak Ding cilik-cilik do malu ndagel sampe do nglapo lah kok iso ketoprak kok isenane cah cilik-cilik lho hati-hati mbak nggih nggih bocah cilik-cilik ngentekno panggung Linding Ding Ding ora yo ora sido wani aku nek gak wani aku wani ning ngeroyok mas gak wani wani aku Dik sing ape ngeroyok kuwi iki sapa Ding gak sido wani aku rumah saku ada joloto ada Linding ku cilik wonge ora kok ngono kowe ora roh iku aku kamu lah kenapa ora apa karo ana sandorek nang jajan ora kok pokoke sandor lha apa aku pola lagi teko cah Linggih duwene jajan pirang-pirang waregen tanteng-tanteng wargen tanteng-tanteng malah sikil karo ora sadar sikil karo mancal-mancal mancal apa kok ya wah mancal apa ning lemah ning sikil karo gejuk-gejuk bariku aku royok kaya apa semut ya ngandel kowe permainan pikir aku dikeroyok legi ya rek oh Pakde alhamdulillah itu berkat aku kae kondangan contoh berkat aku kok lambe dhewe lah cah ya innalillahi wa inna innalillahi dikulem loncat ning ora wong mati lah iso alhamdulillah dino iki awake dhewe iku bersyukur emang wis ndongakno wong kene wis ndongakno wong kene ya ndongane mau piye kulo nafsin dari kotul maut dari mono Jawa sing ape dadi modiar ya kowe ora kesusu ora kesusu nek muslim yo selipo kok modal nek sing selipa terus neh apa aku teko-teko piye-piye wong diame wong Islam aku golek masjid mubeng ora nemono iki kowe nang golek apa masjid mubeng dadi kolom loncat lah ciru iki apa rumasamu lah kuwi apa iki ra masjid apa iku kowe teko rene ape salat zuhur kene kowe wong Islam ape netapi wajib golek masjid mubeng-mubeng ora enek masjid mubeng iku ora ono ono ning masjid tengok-tengok lah saya mbok goleki masjid mubeng yo sambil gelap nek iki tunggale cah loro Ding somben kowe nek mati kira-kira karo pesen karo malaikat ora bang pesene piye nek pesene nek umume wong mati diadep ning ndi madhep ngalor madhep mujure mujur ngalor madhep ngulon lah upama sesuk kowe tak dipo ngetan piye ora apa-apa cah ben iso omong-omongan karo ben kancaku jagungan karo kancaku lah kowe ya jaluk sampeyan nek mati ya jek dibuntel mori ya bojoku tak kandhani wis kok kandhani piye Dik kalamun to aku besok mati siap komandan hormat nah terima kasih sudah diawal Pak polisi Pak polisi niki lho ngamanno sonore nah amit Bu montore di pinggirno nah minggir kedap awas wah ngene lho supire 2 hari terang kok cogatane yo berkate pirang-pirang berkah walah alhamdulillah boten usah repot-repot ngoten niku ah Kae lho nyodong waduh jeblok lah matur monggo ora nek sedok jek sitok ngono sepenting iku alhamdulillah alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah nek bocahe ayu dawa brek karo guyu amit ora melu aku ataku mloro dipalu kok apa kok nah cukup saya alhamdulillah saya
Iya rezeki. Oke, matur nuwun. Matur nuwun. Sayang saya belum jauh. Ceblok kita kuduke. Nah, Terus tak kandhani ta. kok kandhane piye? Aku iki mau bareng wong awong Islam aku mlebu beleng ning jero masjid. masjid. Iya. Bareng aku ning jero masjid. Eh. Aku terus melayu. Perkara apa kok melayu? Yang bawa HP dipateni. Yang bawa HP Dipateni. apa nunggu? Dek, Medeni uang lah, Cak. ayo nang polsek ngelok aku, Dek. Tak bedil celak. Maksudnya ki, Maksude itu wati salat sing go HP harus dimatikan dulu. lah nek aku mati, wong ning kono ora ana tulisane. Maksude HP nang. Ning kono ora ana tulisane HP-ne maksude. Tulisane mung ngene, sing nggawa HP dipateni. Ya Allah. Lah aku ndak terus melayu. Saya terus melayu. Aku nek sing salat ta. Kok sido salat? Iya, tunggale aku ra salat lah. Kowe kuwatir yo. Ya Allah, Apa? ora meneng ngene ta. Lho anjen karnaval kok iso pengen rame. Ngapal. Karnaval gak apa-apa sing penting dadak semangat sedulur kabeh semarak. Semarang. Ibu-ibu masih Iya, sehat semuanya, Ibu. Amin. Bapak-bapak oke. Amin. Oke. Alhamdulillah suwe ra tau ketemu karo Kang Bagus Mukmin. Bagus Mukmin iki bala aku kok iso. Balam, Bala aku sekolah wong godhong. nek ning kono ya balaku. Mumpung musiknya double. Nek wong aku wis Asik. Ayo bahasa utiren le. Utiren le. Pol. Sarono le. Surak pol. Apa kau biar guyu? Nanggap ke nak guyu. Rakyat nanggap biar guyu. Ora apa-apa. Sing penting enjoy. Nah, ayo semangat deh. iki mau paringi. Diparingi. Wes tak dongani alhamdulillah wa rezekillah wa syukurlah. Dongo koyo aku iki. Dongan keliru kan. Tak cekel. Donganane, Dik. Padakno kaya mungkin-mungkin nang. Yo, piye piye? Bismillahirrahmanirrahim. Lurene, dongane kok iso. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Itu Alhamdulillah. Itu iki pertandakno iki ning Alfamart ora ono ning Indomaret ya ora ono. Donga piye? Dongo kok Apa amat Indomaret? Indomaret. Tapi itu apa iki iki? Lho ya, Sopo wis mati kok ya balane tiwo teko lah ya. Piye? Tapi donga nanti nang ilang iki. aku ora susah. Ora suka. Bucak-bucak. Weh, enek macan. Macan jenggol matos iki. Tapi apa? Gambar ngomong. Ora apa-apa, Lek. Ya ya. Halo, anak-anak. Bagaimana kabarnya, sayang? Sing iku malah girap-girap lah Pada sehat?
ngene lho. Gandeng iki selak suruping Surya. Heeh, lagune beda Ceritane iki heeh, ceritane sing dawa. Iki dagelane jek siji tak jupuke. Sapa? Kowe nyanyi-nyanyi aku tak jupuk kancane. Sapa kancane? Jek bocah bagus jane. Sapa iki? Tanane. Ya. Jek cilik. Ono tenan. Ono Nopraki dagelane papat. Dagelane piro iki? tak jupuke bocah jek cilik. Cecili. Tak paranane. Coba kok ngono ah. Oke. Saya Ding diaturi lelipur kantor gubernur Sampok. Monggo diaturi sing ngersake napa, Pak? Monggo. Napa sing kerengan-kerengan napa sing nyemek-nyemek napa sing gamelan napa Napa sing rancak? Monggo. kaca orjene ya ono kula iso. Opsine ya ono. Caping gunung, Pak. Caping gunung, Ding. Ya, Pamundutane caping gunung. Monggo. iki capek gunung dibawani napa mboten, Pak? Capek gunung dibawani napa mboten? Nek dibawani niku 150, nek mboten 75, Pak. Mboten bisa, ya ora situ. Itu Ora gelem tawanan kelarangan kok iso. Midul lagi kok iso. Ya wis saya diaturi caping gunung. Capek gunung jarane ya. Monggo. Pamrutan saking dulur-dulur Sampok. Arjun apa? Gunung Munggal lemburan sak kersa panjenengan pun paring orjin nggih monggo, gamelan nggih monggo. Kok lagi tak nyanyi sedilu iku tekan kene. Pripun, Mbak? Pripun? Tak tanyana kowe lewat. Kalah tetep Kalah karo Sandorek. Iya wong anjan usume kok biyen nek. Anjan lagi wayahe lagi usume. Layak nanti karane bojoku masak-masak kok nganggo karo ngono. Bojoku yo masak-masak padha ae.